Kula Yeni Permatasari saking PPDA 2017 nem 7 badhe ngandharaken makalah bab gumbregan. Gumbregan inggih punika salah satunggaling budaya ingkang taksih dipunlestantunaken wonten ing Gunung Kidul. Jumbuh kaliyan swasana saha kawontenan ing Gunung Kidul ingkang masyarakatipun taksih dados kadang tani ugi sinambi ternak. Tradisi menika dipun ginakaken kangge ngunjukaken raos syukur dumateng Gusti Pangeran awit rejeki ingkang dipun paringi saha kangge ucap matur nuwun kangge kewan ternak. Menika wonten upa-rampe wonten ing gumbregan. Setunggal jadah aran inggih menika ketan ingkang dipun kukus lajeng dipun penak anggadhahi pangertosan supados tradisi gumbregan menika pliket kaliyan masyarakat. Kalih among-among inggih menika sekol pethak ingkang dipun damel lancip saha kathah lawuh. 3 brokohan menika sedaya asil bumi kadosta tela, gembili, kimpul, uwi lan sapanunggalanipun ingkang dipun ginakaken kangge panganan kewan ternak. Kupat luar dipun ginakaken kangge nyuwun pangapunten. Kupat lepat saha kodhok gadhah teges supados kewan ternak menika manut kaliyan majikanipun. Ingkang nomor 6 wonten jenang katul gadhah maksud supados kewan ternak menika mangertosi majikanipun saha supados majikanipun boten sak-sake anggenipun ngrumat kewan menika. Jenang menika dipun leletke kewan saha tinggi pakan kewan ternak. Gumbregan dipun wiwiti kanthi donga sesarengan wonten ing teras. Sedaya sajen kala wau dipun suguhaken ugi dipun dongani sesarengan. Bapak-bapak ugi bocah ingkang tumut wonten ing adicara menika njawab amin kanthi sorak sesarengan. Sasampunipun dedonga wonten ing teras, adicara dipun lajengaken wonten ing kandang. Toya wening ugi dados upa-rampe wonten ing gumbregan menika. Toya wening dipun dongani lajeng dipun usapaken wonten ing kewan ternak. Boten kesupen sajen kala wau ugi dipun paringaken dhateng kewan ternak. Lajeng mapinten-pinten warni kupat wonten ing sajen kala wau dipun gantung wonten ing inggil kandang. Dipundhut kaliyan bocah ananging tasih wonten kupat ingkang boten wonten isinipun menika tasih wonten kandang kemawon. Matur nuwun menika makalah bab gumbregan.